Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, sugeng siang, sugeng dalu. Pindangi malih kalian kula Pak Adi wonten ing pawiyatan basa Jawi. Nanging saderengipun pawiyatan dipun wiwiti, lang rumiyin sumangga kula dalah para siswa tansah munjuaken puji syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Nuniki Gusti ingkang Maha Linangkung inggih karana asih saha wilasanipun kula dalasan para siswa saged nyawiji sarengan gladhen pawiyatan basa Jawi kanthi wilujeng baya ing sambikala boten manggih alangan sawiji punapa. Inggih kula samangke badhe ngendharaken materi kelas 9 KD 3.0 serat ulang reh pupuh dandang gula. Nanging saderengipun dipun tepangaken rumiyin ingkang dereng tepang, nami kula ingkang jangkep inggih menika Pak Muhtadi SPD. Kula dwijo basa Jawi wonten ing SMP Negeri 93 Semarang. Salajengipun menika kula badhe ngandharaken serat ulang reh pupuh dandang gula. Inggih, serat ulang reh yaiku seni karya sastra wujud tembang utawa kekidungan Jawa anggitane Sunan Pakubuwana sekawan saking kraton Surakarta Hadiningrat. Serat ulang reh kang ditulis kanthi wujud tembang dandang gula menika bisa dimangerteni isine kanthi cara negesi tembung-tembung ingkang digunakake. Tembung-tembung kang arang keprungu utawa arang-arang digunakake iku bisa ditegesi kanthi ngginakake bau sastra utawa kamus kados mekaten. Sawise tegese tembung ketemu banjur dilaras karo tembang liyane. Kanthi cara iku isine tembang bakal cetha. Mula saka iku anggone negesi tembung kudu kanthi ngati-ati supaya ora sasar susur utawa kleru. Terus mekaten. Samangke jangkepipun badhe kula andharaken ing wingking. Salajengipun sameneika serat ulang reh misuwur wonten bebrayan tiyang Jawi. Serat ulang reh anggenipun Sri Pakubuwana sekawan kala wau nggih menika piyambakipun senopati Ingaloga Sayyidin Panatagama Khalifatullah kang mengku teges panglima perang, pemimpin agama, utusan Tuhan utawi utusan Allah. Serat ulang reh ing jaman kala wau kaloka utawa terkenal banget pramila bait-bait ing serat ulang reh diadopsi utawa dipendhet kangge tembang utawa gending-gending Jawa. Panulise serat ulang reh arupa tembang, saben pupuh tembang isi piwulang kang migunani kanggo sing gelem maca. Isine menika piwulang nggih, tembang menika. Isi piwulang ya iku ingkang angka setunggal, pupuh dandang gula isine. Bab cara milih guru gatra penting utawa wigatine wong duweni ilmu pengetahuan. Angka kalih pupuh kinanthi. Isine bab cara srawung utawa milih kanca. Angka 3 pupuh gambuh. Isine larangan duwe watak adigang, adigung lan adiguna. Angka sekawan pupuh pangkur. Isine tata krama bedakake ala lan becik sarta cara ndeleng wataking manungsa. Angka gangsal pupuh mas kumambang. Isine bab carane nyembah. Angka 6 duduk wuluh. Isine cara ngawula marang raja. Angka 7 pupuh durma. Isine carane ngendhaleni hawa nafsu. Salajengipun angka 8 pupuh wirangrong. Inggih, isine bab ala becike perilaku. Salajengipun angka 9 pupuh pocong. Isine cara nyambung paseduluran lan mangerteni isine wacan. Ingkang angka 10 menika pupuh mijil. Isine bab cara pasrah lan syukur. Angka 11 pupuh asmarandana. Isine bab nindakake ajaran agama. Angka 12 inggih menika pupuh sinom. Isine bab dasar-dasaring tingkah laku.
Angka 13 Pupuh Girisa isine pesen sarta donga saking pujangga. Kados mekaten nggih. Para pamirsa, para siswa ingkang tansah sinubu ing pawiyatan, saderengipun sinau bab tembang kedah mangertos rumiyin wewaton ajar nembang. Ingkang angka 1 pirsa pangertosane tembang. Angka 2 siswa kedah pirsa suraosing tembang. Angka 3 pirsa wosing tembang. Sekawan pirsa guru gotra. Lajeng gangsal pirsa guru wilangan. Nomor 6 pirsa guru lagu. Nomor 7 pirsa pangertosane pada. Nomor 8 pirsa pangertosane pupuh. Nomor 9 asring mirengaken. Ingkang angka 10 pungkasan nggih menika gladhen ajeg saben dinten. Andaranipun utawi jlentrehane kados mekaten. Para siswa menika katranganipun ingkang angka 1 tembang inggih menika ulas swanten ingkang ngginakake basa Jawi miwah ngagem laras pelog menapa dene laras slendro. Angka 2 suraosing tembang. Suraos menika intine tembang nggih wonten salebetipun tembang adat lupiya ingkang sampun ngemu tigang perkawis. Angka 1 menika pitutur utawa piwucal sae. Angka 2 cangkriman utawa bedhekan. Lan angka 3 menika wonten cariyosipun. Cariyos menika cerita nggih tegesipun. Dadi salebeting tembang menika wonten pituturipun, wonten cangkrimanipun, lan wonten cariyosipun. Menika benten-benten mboten setunggal tembang niku benten-benten nggih mboten sami. Salajengipun wosing tembang. Wos menika tegese isi. Ingkang wonten salebetipun tembang saged dijumbuhaken kalian kawontenaning jaman. Dadi not jaman kalakone. Nah, nika dijumbuhaken jaman sakmenika. Salajengipun guru gotra tegesipun patokan kathahing larik utawa baris. Ingkang salajengipun guru wilangan tegese patokan kathahing wanda utawa suku kata ing saben gotranipun. Gotra tegese napa kala wau? Larik nggih utawa baris. Salajengipun guru lagu tegesipun patokan dawahing aksara vokal ingkang mapanipun wonten wanda wingking piyambak utawa telasaning gotra. Ing salajengipun pada tegesipun salebeting tembang inggih menika patokan kathahing guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Dados sebatan pada ing antawisipun tembang setunggal miwah setunggalipun benten-benten nggih mboten sami. Salajengipun ingkang sinebat pupuh, menapa to tegesipun, Pak? Wonten gumantung, boten gumantung kathahing pada, nanging manut jinising tembang. Salajengipun asring mirengaken tegese ngrungokno. Dadi para siswa kedah saged mawi margi punapa kemawon, saged mirengaken piyantun ingkang nembang, saged lumantar rekaman, saged ningali YouTube lan sapiturute. Menika kathah sanget medianipun ingkang kangge pembelajaran. Salajengipun ingkang pungkasan menika gladhen ajeg saben dinten. Gladhen menika tegesipun latihan. Dados para siswa kedah asring latihan. Boten mawas dangu nggih menapa dene sekedhap, nanging asring gladhen utawa latihan saben dinten kados mekaten. Salajengipun cacahe tembang macapat menika wonten 11. Kados menapa? Kados mekaten nggih ingkang menika wonten jeneng tembang, gotranipun, guru wilangan lan guru lagu lan watake menika jangkep sanget. Nggih, kula sebataken nggih wonten 11 ingkang angka 1 wonten tembang pocung, gambu, masumambang, mijil, pangkur, sinom, dandang kula, asmarandana, kinanthi, durma lan megatra. Menika cacahe tembang macapat angka wonten 11. Nanging ing wekdal samenika badhe sinau bab tembang gambuh. Tembang gambuh menika gotrone pinten? Gangsal. Guru lan guru lagunipun 7U, 10U, 12I, 8U, 8O. Menika napa cakepanipun nggih.
utawa notasine samangke kados mekaten. Menika guru wilangan lan guru lagune. Watake semanak semu dulur. Lah menika pakem mboten saged diwahi kados mekaten. Menika saged dipun sinaoni piyambak nggih. Menika sateleraman kemawon. Menika pupuh setunggal dandang gula. Tuladhanipun menika wonten pada setunggal. Lah menika materinipun kedah dipun tembangaken nggih. Tuladhanipun samangke dipadi tembangaken para siswa kedah gatosaken awit samangke sasampunipun pawiyatan sampun paripurna utawi rampung, para siswa kedah praktek nembang setunggal-setunggal. Terus didamel video dikirimke Pak Adi. Kados mangkaten nggih dipun gatosaken riyin. Tuladhanipun kados mekaten. Sekar dandang gula laras slindro pathet sanga dening Muhtadi. Pamedare wasitaning ati Cumantaka aniru pujangga dahat mudhuk ing batine nanging kedagi nunggung datan roh yen akeh semi ameksa angrumpaka basa kang kalantur tutur kang katula-tula tinalaten rinura kalawan ririh mrih padhanging sasmita. Inggih kados mekaten tuladhanipun sekar dandang gula menika laras slendra pathet sanga nggih. Lah menika kedah mangertos isine napa nggih? Jlenteranipun kados mekaten niku wonten terjemahan basa Indonesia sisih sampingipun nggih. Pamedare wasitaning ati menika uraian nasihat ini bermula dari kelancangan hati berniat meniru para pujangga. Nah, Cumantaka aniru pujangga menika meniru sang pujangga. Terus salajengipun dahat mudha ing batine. Nah nika padahal aku sangatlah bodoh. Nanging kedah ginunggung. Tetapi karena ingin disanjung, ginunggung itu disanjung. Datan weruh yen akeh ngesemi, tidak tahu yang ngelak banyak yang mencibir. Ameksa angrumpaka, memaksakan diri untuk menciptakan basa kang kalantur, meski dengan bahasa yang kacau, tutur kang katula-tula, kalau bahkan tersia-sia, balau bahkan tersia-sia. Tinalaten rinuro kalawan ririh, namun hal ini keususun dengan teliti. Mrih padangi sasmita dan sabar, semoga isyarat bisa menjadi jelas. Kados mengaten nggih menika wonten basa Jawa, wonten terjemahan basa Indonesia supados para siswa mudeng menapa ingkang dipun aturaken. Menika tuladhanipun tembang dandang gula. Menika wonten pada setunggal ngantos pada 8. Para siswa saged milih ingkang gampil dipun tembangaken ingkang pundi.
Sumangga cakepanipun sami. Menika sami nggih, notasinipun nggih sami. Carane nembang nggih sami kados kula wau. Menika dijumbahaken kemawon. Menika satiliraman bab tembang kados mekaten. Kula kinten cekap semanten panggih malih pawiyatan ing candhaipun. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.